Agung kok salin koloran iki arek gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatrian iki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-iraan. Cecah iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nina mboten kula ajangi jembar ndak meng sakepenake dhewe. Loh. Kowe ketok bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan? Kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna? Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tua kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja ngomong Durna. Sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ngono? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbuka, kalah terus. Lah kok sampeyan ajeng nantek karo Bagong? Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cerkutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa. Ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamarma Surtayu Surni Sinden ana ngene kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya ya-ya kae. Ning Slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Ngono gedhe. Keseron nganggo akik lindodok wae lali ra tak copot lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu ayo metu jopo lho kowe kok wong tua kok ora mikir to carane ta lagi ora aja tak njoba rugi goblok ora aku ra guneman karo kowe sing ngono nek panjenengan kemanane metu to ayo metu on jowo tanding karo Begawan Durna nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajeng pasulayan ning gandeng Bagong pun ditantang nanti papan wong neter kanthi dayan nang alon-alon negara ngamarta tembake kowe apa aku sing tekani mati wo pendhita tak ingel-ingel gane ati lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kalau ora diwangi ya mudhar tenan. Thank you.
ingkang sasangka kumanyar manggen tanpa siring mas mas murupe ing langit Mastu Prama Sidang. Awi kena mastu silat meriwang jagat karono sinan tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung lang lopes tumas setantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulat melap ting baratio pinulisi tongpo mempanamnis koro karono gitu yang jaman purwo benar ditame lalu tomang ketuka pasal aning gupito tanpun nenggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang purweng koto sebebiar demadining wayang purwo purwakane gondoni narik runtuting boso dengeng gunung emusu roso yanina raso yokaraus mulat sari rohang roso wani purwing diri roso rumongsung rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe wasirin aku cahing cari tolot becewis gemelar jeneng pakliran yaiku sejati namnik sani pagdaran dinggit purwo suryo contirun darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sari ratri hangi dari bawo nopur watakeng diksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulang tangkar temangkar kaya sing rambun kaya jawa pating kerembia dadu padang yang kutu-kutu walang atoko buron wonom yang buron toyo dadu beranaan tanpa wijalan padang terawangan hari sang iwang rawi ingin ngarsamer bawani jagat mungging jagat witan duk mungup-mungup mungging halan ibu kerabang merenganga lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunu sanggih bangarko katun sama belak kanan kiri ngabang esmu jenar kapar balas nari sanggih bang basonto tanun tuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuk ing gunung kena melanggan danu kasir yang baban cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tais dangu selain kaulo dasih jenerar sanggup ayo buku garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan ikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ono pirembagan somor wangi sangi warkoso ya danguso ya inggil kato sunari jagad pus katon melok dening ingge blat papat lor kidul wetan kulon sunari jagad kang samrubut biodo rebut tejo rebut kekuwung parandiri datan ana ing madani kepuming praja ing amarta ya ing endra prasta ya ing batana kawarsa ya ing cintaka pura marma ngupaya garis 100,000 tan jang ketiga krana negara ing amarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran singasapantaya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut
pegating paningal kapantuk uruting Cakrawala mana-mana cangkring wisik samene kineping jurang corong kinepung guha serung kinarya susuing beksi lawet nyang sarang burung wonten ing pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tandu hangrembuyung royo-royo karang getri ruwi-ruwiraning klapa pratandha bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tu mangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengan ngrangsang langit linggak-linggok lampahing tu ing mijil saking sendang-sendang wening tirtane ilime pinara para paliwiti nampi waduk bendung-bendung kinarya hangleni sawah yang pategalaning Narakisma wekal pangulaing tetanen basantan ana tumisal cengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang marakapi tanjo Bathari Sri Hagelaring Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinanggo Pertiwi patokal rega pulawija kang rembuyung gegodhongane ambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane pola kependhem pola kesimpar pola gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitewen sang-sang rembuka lamun sang aglaring pangonan lamun mansi serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ana carane kandang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak turut jana cuti samya sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ngamarta kono gungimbanging gunung hanggung renek somreh lestari runtu murun trah tumerah sadaya dadi rega-regane lingkungan langkung-langkung lamput tinaliti jalma sampur-sampet sing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada minada ana namung samat sinamatan daya dinayan sawiji jus mapan jatining disiban ing ngriji jitemah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging pirasake negari ngamarta nalika sono lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara gede obore padang jagati dur kukuse turta ado kuncarane turta kasus sering monto projo lah sinten to wau ing ngasta pisarane ngadil projo ngamarta marang rucapno dosa namaning sang noto dosa raning 10 nama musmestani jejuluk sang noto prabu sri darmo kusumo ya Prabu Yudhistira ya Prabu Puntadewa ya Sang Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwijakangka nalika pakuning jagat nganggo jejegaken kautaman risat juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara yaya Sang Hyang Bathara Darmangeja Wantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan kepanggen ing pasebaning para wadyabala para kawula miyang para nayaka punggawa mbekambir mbrabar yaya samudra datan po tepi dewa sangganing para kadang ingkang sampun mangarsa madyaning Datulaya katingal ingkang ngagelah bergagah yaya prayit nenggewo nganti kaya lintang bima sekti hanuwatu ing naga menika to warnane kadang to satra nunggul pawenang yang jadi pati kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena ya Wijasena ya Sang Gandha Astratmaja ya Sang Kusuma Dilaga ngagal gergancang satra gagah pideksa gudheg wok simbar jaja turta kasunan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung wilo dadal muka lamun dados beteng tetanggulan ing kewa praja ing amarta sumambung pisuwanipun wragil Pandhawa satring sawu jajar tuwin gumira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandhekane angudanase pengawak menjangan ketawang hanggung cinaket dening Sang Buminata wilo dadal muka lamun dados tanate pisah kelawan ingkang ngroko pambayuning Pandhawa ing jawi andher blabar sanggan ingkang sami anggantung sebo jejel
riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datang posolo labet kata morosibo ing alun-alun hambludak gendero reruntek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi monteng mongso labu paing megar pindut jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangep yo jati ngarengi mongso ketiga balan diri katingal didem jinem permanem madyan ing pasiwakan negari ngamarto madyan kegodongan tangan ngubah samirono datal mampah kabar somong suara ning pratunggung nyangrangin miwah pangli ing waranggo nabdi dalem negari ngamarto akaryo asri sendeng madyan ing pasiwakan negari ngamarto dadak sakleng nanti kawistilan raipun sang begawan durno ing sukolimo dadya gurawala ninggali noto ngamarto prabu darmo kusumo tambuh tambuh sutaning galing Boyono pari gawe dining keng bopo ing Sukolimo keparang rawuh madane negari ngamarto anyarengi bendimu yang mangungkung kajeno beli sanoto ngamarto harus sama darah pangandikan dadya komang menuhi jeling pangandiko sanoto prabu kuntadewa ingeng detering kabar baring lisan marah mering iwang soho Tuan sembah niring mulun kapur pori sang merbeng rat in om
sretenon ning mase waka maneka warna Teng Udyana Myang Pandra Sarwarama banyo kang so merat kenaring tejo sisiring tatit pung pung wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kongas kong
Ratune Ratu Utama Pati Pati Linuwe Pranayaka Tiasrajo Negara Nyuwang Agung muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun Nun mangke bapa penemban sarawujeng ngandika bapa penembaning saka lima ingkang putra pun Puntadewa ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhapada paduka bapa penemban Durna sesembahan kula bapa penembaning saka lima Astaga swala sila bertoba swal gimbel sumarante sumarante hawela hawela kula nuni nggih Sampun kula tampi asung pambaganipun anak Prabu Puntadewa dhateng ing bapa ing saka lima karya bombong raos ing manahipun ing bapa ing saka lima saha. Sawanipun ing bapa tansah manggya widodane sekala. Mboten manggala setunggal menapa namung keparenga ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa konjuk ngersa paduka anak Prabu Punta ing Ngamarta ngger anak Prabu Darma Kusuma. Sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ingkang putra bapa Pramban Mugi kasih cakno anggen jengan diko lenggah wonten ing madyaning datulaya negari Ngamarta dinten sak mangke menika bapa penemban Durna Oh inggih
Inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing saka lima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika, Nger. Kawula nonton. Kawula nonton, Nger. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Durna guruku sarawuh mono ing negara Ngamarta. Durna bapakku. Orang kudara iki? Iya. Oh iya iya Nger, anak-anak nganindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jare karo wong tuwa ora kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Orang kudara kowe mbagekke karo wong tuwa gawe gedhe ning ati ning wong tuwa ora liwat. Pengestunku tampan ana ya Werkudara. Yo tak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mulungguh ana ing negara Ngamarta. Madaning datul ya negara Ngamarta Durna bapakku. Oh iya iya. Wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngamarta dina samengko iki, Bratasena. Bapak Penemban. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapak Penemban, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya anakku nek kula sedewa tak tampa. Gawe gedhe ning atine wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa saka liwa tampan ana ya pinten tangsen. Lho niki kula pun dinggo jimat paripe. Nok-nok kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi warengo pinarak ing langkung sekeca bapa Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga. Prataku ning datul ya negara Ngamarta dina samengko iki nggel. Nek kula sedewa. Saestu adamel kagiat sotaning manahipun ingkang putra Ngamarta bapa Penemban. Sarawu paduka bapa ing saka lima. Mongko sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan santri saka lima atur nawala agengipun. Paduka bapa Penemban utusan santri paring muni ngobileri kelenggan sak mangke kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Bapa Penemban ingkang putra ing Ngamarta nedya nyawisaken rata kencana saha nyawisaken Hermawar kinaryo amiji yampian paduka bapa ing saka lima. Kacina tandha bektinipun ingkang putra Dharma Kusuma sak kadang kadean dhateng Penemban Durna ing saka lima. Bapa Penemban matur nuwun, Nger, matur nuwun. Dene mekaten anggen maduka ngaturaken tandha tresna, tuwin dharma bekti dhateng tiyang sepuh kados ingkang bapa ing saka lima. Namung semanten tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menika paduka pisungsungaken dhateng bapa ing saka lima. Menapa paduka mboten kemutan bilih stunipun Pandhawa menika tasih anak-anak kula piyambak? Pandhawa menika tasih siswa kula piyambak, mila pangraosipun ingkang bapa ing saka lima pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tan prabeda kula menika wangsul wonten pertapan saka lima. Pangraos kula Ngamarta menika tan prabeda kalian saka lima. Saka lima tan prabeda kados dene negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa Penemban dene mekaten wiyosing pangandika maduka bapa ing saka lima angkarya bombong raos sing manahipun ingkang putra pun punta dewa. Oh inggih inggih. Ingkang salajengipun kepareng wambabaran ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Bapa Penemban menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana mewah para Pandhawa sanesipun monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggian catur nitro kelawan ingkang putra ing Ngamarta pun Dharma Kusuma. Bapa Penemban matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan Nger. Akarya cumeblong raos ing manahipun ingkang bapa ing saka lima dupi kula nampi timbalanipun paduka anak prabu ing mekaten menika kala wau lan mugi andadosna ing kawuningan ingkang sepisan sowanipun ingkang bapa ing saka lima wonten negari Ngamarta menika tuwi dhateng kawidatanipun anak-anak kula para Pandhawa jernyatanipun. Nadan para Pandhawa sakmangke sampun mukti ngawi bawa Nyakrawanti wonten negari Ngamarta. Ewadene Pandhawa menika tasih kula rengkuh kados siswa kula piyambak. Mila wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejeripun tiyang sepuh. Tuwi dhateng kayuwananipun anak-anak kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapa Penemban awit saking pangestu maduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan. Niring sambikala anggenipun sami mapan wonten ing Praja Ngamarta. Syukur syukur Nger. Syukur rinten pantaraning dalu mboten kendhat anggen kula nyuwun dhateng pangawasaning Dat Kang Purwendat supados paringa berkah dhateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Ngamarta.
inggih popo menemban matur gengeng panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungkap ingkang ngangka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang bapa ing saka lima menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Mboten pribadi kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Koko Prabu Ngastina. Nun inggih kasinggihan mekaten. Menapa wigatosipun bapa menemban menapa Koko Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa utawi Koko Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa lajeng kalepatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi upamiya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa lelabetan menapa ing sampun katindakaken punta sakadang menika ngaten namung saderengipun ingkang bapa ing sukalima menika punjo atur menapa dipun parengaken radi majengaken kula ngabiyantar ngersa paduka anak Prabu Puntadewa supados sak mangke sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ingkang bapa ing saka lima nggih kula semanggaaken bapa penemban purbawasa wonten asta paduka bapa penembaning saka lima oh nggih nggih matur geng panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih anak Prabu Puntadewa Hendra ingkang Guswita rum Tasiring Samirana mrih Wong Sekar Kadung Kungas Kandanyo Mawer aras renaning griya dosaken tumaratap raos sing manahipun ingkang putra ing amarta pun dharma kusuma dene mekaten wiya sing pangandika maduka bapa penemban mila ingkang saking menika sumangga bapa laturi paring dawuh menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan bapa penemban Durna supados tedhak wonten ing praja ngamarta oh sampun ngantos gadhahi raos kuwatir nggih estunipun mboten bab ingkang awrat namung mugi mboten perkawis ingkang sepele. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun wale-wale menapa sampun wonten tigang candra ing lengganing kang dinten sak mangke menika. Negari Ngastina kados ketaman Welaking Jawata. Negari Ngastina kados ketaman Pegebluk. Monggo kathah para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan boten saged tuku lang rembaka sedaya pecah kasulayah mila boten aneh menawi negari Ngastina tumunten awis boga awis wastra andadosaken nungsang puyang sanggyaning para kawula nggudel bingung sami loro boga tuwin wastra dumataan boten dangu dawahipun sesakit ingkang tumawa wonten praja ing Amarta utawi negari Ngastina kathah para kawula ingjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya kula piyambak ngawruhi nggih kula piyambak nekseni lumadosing pegebluk tumanduk wonten negari Ngastina oh mboten kanyana-nyana negari Ngastina ketaman kados mekaten menika
Tumuntun Anak Prabu Duryudana ngrawuhaken para Brahmana winasih Sewa Sugata sumados anambak rengkaning praja panandhering ngatindakaken gagar wigar tenantuk karya. Tumuli dangu ingkang bapa ing Saka Lima. Ingkang bapa pinasran sumados ambirat memelaking jawating lumantuk wonten negari Ngastina. Wanci Anggara Kasih ingkang bapa ing Saka Lima tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan. Meminta dhateng panguwasaning Dat Kang Murwedat sumados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa nembe udha kawis setengah hari anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa sampun karawuhan Jawata nuni nggih namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh Begawan Durna aja kuwatir Mas lan Sumelang kang dadi ati kita negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh Gusih Durna bapakku Mertudara piye mestine yen dewa paring sasmita marang ditahi mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa mbawisike sapa adat lupiya sing wis kelakon kaya ngono kuwi ra adat lupiya sing wis kelakon iki ora patiya kelakon kok Werkudara dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake ora ngetokke salirane mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna jugar anggonmu tapa aku mengo ngiwa mengo nengen ewadene sepo sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa tumuli aku tingkem netraku tumuli dewa mau terus saking gone paring pangandikan piye negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa siji tumbak karo welang loro payung tunggul naga telu pustaka jamus kelima sada mongko kuwi pusaka negara Ngamarta lah Ger, sawanipun ing Bapak Saka Lima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika, wonten suka lilaning penggalih paduka Anak Prabu Ngamarta kepareng paring ngampil wujuding pusaka tiga. Inggih menika tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat lima sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga, tumbak karo welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka telu kuwi paribasane pepes bayu kang tapis Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka telu kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina tegese pundhut Pandhawa bakal kelangan pusaka yen Pandhawa kelangan pusaka wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinarik monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau mung ginarya tumbal ning negara Ngastina bener bener sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem bener tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta kosek Werkudara nek le mendhem suwe iki iso ilang nek kowe mendhem ing sawetara sedhela wae dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina mengenyan wis pegebluk kuwi mengko sirep-rep kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara ing Ngamarta. Wah. Kuwi tenan. Iya. Ora goro. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tok waneh ta weneh karo kowe? Nadyan ngelmu sing rungsit lan rumpil nggone ngupaya, aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau tak kon golek banyu suci Perwitasari nyatane ya ketemu tenan apa kowe isih tidak karo ucape Begawan Durna kowe isih tidak karo pengedhekaning Begawan Durna ora perkara tidak ning iki perkara pusaka telu negara Ngamarta yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku nang yen to babakan pusaka dinggo tumbal mung bakal dipendhem kuwi aku sing rada tidak hatiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara? Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina iki nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana kae rak
ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan mergo ketaman pegebluk. Oh, Werkudara. Soane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Loh, kowe diamoni ngayal. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggon amu iki pancen. Ora ana iki. Mula sok maca warta, mula sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tak gatekake. Yo, monggo mantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah, yen mbarep kakangku ora maringake sing gedhe pangapuramu, aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada tumbak karo welang yang lan payung Tunggul Naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Samun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak Ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa penemban, wonten dawuh, Ngger? Ewuh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal, mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhui. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sak mangke Pandhawa nembe gotang bapa menemban. Loh. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yayi Arjuna. Ingkang sampun sawetawis Candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyan ing Madukara. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Mboten wonten baban ingkang mengondho ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa menemban, sakmenika ngaten kemawon. Bapa menemban, kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Nyayi Panengah. Mangke menawi Yayi Arjuna sampun pinanggih, kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Loh. Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten bapa menemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka kuwi mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka. Ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka gone lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketul kelungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga. Sesasi eneng omah mengko telung sasi lunga meneh. Wah, mulo Durna bapakku. Gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nang endi dununge Janaka. Werkudara? Iye. Nek kowe mau-mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa ya ngono? Loh. Bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babakan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggonku bakal mboyong pusaka telu. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing kedaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan yoni? Ngamarta kok kaya koncatan kekuwong, kaya peteng dedet. Saka petunganku Ngamarta mesti lagi godhang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi durunge utawa lenggah adiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paringa dawuh, Janaka mapan nang endi? Mengko aku sing bakal ngajak bali marang Projeng Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak.
aku masih sok kaya ngono kuwi to. Ming bebedo atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Heeh. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah. Kuwi wangsulane bocah cilik. Panjenengan kuwi isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ken. Kula nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi bapa menemban? Inggih kula nanggen kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa bapa menemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin, tiga cacahipun tumbak para welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketinggal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang bapa ing Sukalima, Nger. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi ngone miang kalih ing kangkung. Oh. Paksimi beruluke ngungkuli langit. Paksimi perlu engung kulilangit. Oh. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Kumbang hanga caping tawang Nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Medhangaken sabdanipun ingkang bapa nenggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna. Anyarengi gedhering jaba. Sami alok yen tono nayaka ing minggah madaning datul negari Amarta. Tanah sanes kejawi amung utus sangsae ngareng kadempel miyak kang samya sumewa. Akaryo cingakno teng Amarta Prabu Darma Kusuma wau.
wong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito dedenceng dencengan oong jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara gawe kaget tak kira yen to ratu sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak waspadake raine ora panglingi kira Bagong to. Wah, caedan. Linyilih sandangan nanti. Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, Bu. Bagong, kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nune nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Bagong tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong, nggih nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra? Putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun ponakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apike ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong ta iki. Wah, lah penemban duna bareng teng mriki. Oh iya iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho Radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ponakawan Bagong padha rajo sak praptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjung sanipun Wuh Prabu. Wuh Prabu dengkul matos. Mengki tak kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Bagong Wadarjo. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggo. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, kok dak kleru lek ku nyebut. Mboten, mengke niki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padharjo sak praptamu. Pengajenipun Begawan Durna wilujeng ning sambikala. Oh iya tak tampa. Mengestuku tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padharjo sak praptamu. Ponongan Bagong Padharjo sak praptamu. Mengestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nun inggih jimat. Menono ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling
ron klopo apuran tuh ambil pilih wonten lepat kulang gen kulang ngunjat terus sampun rum rabu darma kusumo injaura dadi ngopo Bagong matur sembah nuwun dungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong bapakmu ya kene. Bapakne ajeng pejah. Lho lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka niku nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal saring usada. Saniki tenggriya nika mung kantun kecap, kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa ming mripate tok sing urip. Ming kecap-kecip. Nek maampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak, Pak, rasa nganu gegere ngawak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku ning bapak tetep mboten purun sedo. Monggo nek bapak sedo niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah oke banget iku lho. Wah, warisan. Diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged. Omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya leh momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan mergo sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta. Kula ya semaur. Apa, Pak? Matur sinuwun Prabu. Punta Dewa, nek aku butuh pusaka telu kanggo nambani awakku. Pusaka telu ku ya apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wadiloka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinting. Ora welang, tembe karo ora welang. Ora welang. Tumbak karo welang angka loro payung mata. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mata. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, Pustaka Jamus kelima sada. Nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih, kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Ateges sinuwun Puntadewa menika menggalihaken labuhane bapak nggone momong para Pandhawa, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka tiga mesti mawon dipun paringaken. Ewadene sinuwun Puntadewa ngekai pusaka telu menika. Kula sampun macak cara giatut kaja. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten
nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Ora kudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho, niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sopo? Sopo ta? Aku kene omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan apa-apa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau gresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka Teluk Kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ah niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten? Ternyata Pandhawa dilabuhi sepenak-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku golek ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso golek ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengkene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa golek ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Ora kudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula trimo maringaken wae Prabu. Kok ora bulo trimo maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sak mangke mboten dipun paringaken, geger sampun, geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun ponokawan Bagong? Oh. Piye? Anu pripun? Iya, Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik. Iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Kang Durna? Iya. Kang Durna mbutuhake pusaka telu sebabe ngestina ke Taman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangkene yen sane kula tak takon karo sampean. Ponokawan karo ngestina abot sapa? Pun ngoten mawon. Ponokawan karo Ngestina abot sapa? Kula ndherekke sampeyan niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampeyan kok ajeng mbelani wong Ngestina. Sampeyan lek kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngestina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ah nek cara Kurawa, nek cara kula nanti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa ke Taman Pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Bratayuda. Ra. Sesuk. Wah, rasih do ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa? Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip iki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho.
anu, lu dirapet tak? Getih putih. Caitan. Iya, Bagong. Nggih. Tegese lu dira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngestina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mangparinge Durna. Mangparinge Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdining para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Kula nuwun pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun dipun leksanani dening anak Prabu Darma Kusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri menika watakipun Alindra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados pengantar menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing butuhke sapa? Apa sampean ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati menika Sinuh Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuh Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Ger. Sawanipun rumiyinipun bukan Durna tinimpahipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggalihaken berkahis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon, tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine ngargahe cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api Ngestina ketawan pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut, tumuli nuwun sewu, badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus! Bagong! Hei! Ngapa? Kowe ngeceh karo Bagong Durna, mboten ngeceh niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lho, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambak rengkane Praja Ngestina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngene kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuhun Prabu Darma Kusuma ajeng menehke pusaka dateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora sanggup padu. Iki ku ngalah padu mergo wis wani karo Bagong Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 27 wong elek kelok mripat. Semar kae yo mong kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati yo wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatian iki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-iraan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nina mboten kula ajangi jembar ndak ming sakepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Bagong Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Bagong Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lha kok dadak takon lho kok arep wani karo Bagong Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tua kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja ngomong Durna. Sampeyan iku dumeh titele pendhita kondang manyar-manyar rak ning Ngestina.
Ada sampean niku upama gambare diumbulke ora tau iso buka, kalah terus. Lah kok sampean ajeng nantang karo Bagong? Sane ngene. Sampean butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Loh, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Loh. Oh, lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cerkutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa. Ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamama Surtayu Surni Sinden lan ngene kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya ya-ya kowe. Ning Islam apa iki sasuwene urip Bagong Indralah apa ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gini wedi ngono gedhe keseron nganggo akik lindodok wae lali ra tak copot lho nek ngono kok wani karo bekan ngono sentawen dene apamu ayo metu jopo lho kowe kok wong tua kok ora mikir to carane ada lagi orang aja tangin coba rugi goblok udah aku ragu neman karo kowe sing merono nek panjen kemana metu coba ayo metu coba tanding karo Begawan Sena nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajange pasulayan ning Gandeng Bagong pun ditantang nanti papan wong neter kanthi dayan. Nang alon-alon negara ngamarta cembake kowe apa aku sing tekane mati. Wah, pendeta tak ingel-ingel gane ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Allah ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana. Karepmu piye, Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sopo? Dara Gargaca, Dara Antarja, Dara Antarsina. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan. Mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Yo. Ndara Antarsena matur Gatot Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Yo. Sampun dinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darana werku dara kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil keng putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, iya sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng di goyong kali Begawan Durna niku ora ikhlas lain batin. Yo, wis mongso borongo nggih. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik ponakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mongso borongo nggih. Nyun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara kembar, iya Bagong sing ati-ati, iya Bagong sing ati-ati.
Dulur ke dulur lo nyun pamit. Yo Bagong, nyun ngambil ke putra. Yo wis kono. Tak paringi ngambil nggih. Ngoten mawon nggih mungkin ndak selak. Kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung Tunggul Naga pustaka James Lima Sada niku. Wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moyo ranti suwe banyu sinaring. Nggih to? Iya. Leres mboten? Bener. Lha nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar lha nyuwun pamit. Iya, Bagong. Iya, Bagong. Ndara Kudara. Yo, ora mangkat to. Oh, mangkat aja ya, Jem. Nggih, nges nang dawu. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku iki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuh nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit ndelok iki, ndelok. Yo, sing ati-ati pareng. Yo. Mergo kula niku nek wis karo kula ijane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo kula. Mula-mula niku ndek penjongko nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartamarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut to. Yakin kula dak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane Ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning Ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekanten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar ning pamit. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya, Yem. Inggih, ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak durna iki arep sewiyawi-wiyawi ta? Iya. Mergo pun nggih? Iya, sing ati-ati. Sampun, Ndara? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar? Iya, sing ati-ati. Kula tak medal jawi mbuh rawang sulat. Lho, kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngobah. Sangu. Orang gawa duit. Wah, ora duwe. Waduh. Durung ngompong wis muni ora duwe. Nggih, Pon, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan. Nun iki. Pun mboten nang nggih gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki pate Andoko kono to iki? Inggih. Kok le sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun nggih ora bab. Kuwi nggo 300. Beto. Nak sili. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Kowe sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara, apa? Sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, pono kawan kendir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo. Yayi, ana apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing ngaraden. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawuhna marang anak-anakmu sak biantu kelawan Bagong. Yo. Si piye ngore bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Premban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budhalno kang padha sebe ingsun kundur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gadhing pananggilan. Sanajan suku kundur ngedaton jlok saking dampar kentara kinampit gambaran gading, kadhiraken sanggane Premban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacara ning Prabun.
kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto katinon saking mandro kaya sesanti kamulyane. Jari wong daplok durna ini nanti papan anggering geleleng anggering gembelo sirai suarane kemelotak kaya kerakal mesti nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa durna ini wongnya ora tau wani suara atas nyuara sing rapenak Kurawa dampyak-dampyak golek aku ki pinter ndelik wong aku dicoba tok. Jadi bingung urata ya dong kebingungan gula ya aku neng suwe mesti kecekel iki dora warku dora tak suwuni pambiantu den kang putra kan belani kulong gih aku bubar pasi makan kok warku dora ni rangi tok panjen pedus neng piyai neng ora iso digugu seprene kok ora ono kemliurin dora antasino dora Gatut Kaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah aku wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsu Ijen-Ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah ora dikeroyo ya kalah. Kene ora aku cekat-ceket golek Ndara Antasena, Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja tak kon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe ayo sawetara kok ora dehem ora watuk ora lara kok kon watuk pun ngertos lek kula omong wis terus keputusane keputusane sapa keputusan sampean mbelani kula mboten gong non. Aku kuwi tau tate tok udang. Nggih. Aku tau tate tok omong, dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Hakum. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Condro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana pono kawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Condro Dimuka di kula sing nunggu sampean. Koe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampean tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono.
yen nganti kowe kena genining candra dibuka mesti kowe tekaning pati mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi nggih nggih terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh Rama sapa Rama Werkudara ngendi kawripun kowe arep diajar Kurawa nggih panjenengan nika wedhuk pondho mangkat wonten sing gawa glugu wonten sing gawa sekop ajeng mala kalih kula terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mung ndonong tok iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, kok aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Api ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong metuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo uripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampuh. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki laku aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem rasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tambahmu jarap kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arek geleleng ya. Nggih, nun mengestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ados-ados saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping telu, aku metu. Mosok mimpin telu metu? Iya. Ono sapa sing bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Kethuk Kurawa, nyun mengestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jurit Gong Maguru Gong Sote Tekoyo Butulo Pancen bener apa sing dikake Kakang Prembandurna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima iki kaya patih sengkune iya Bagong lho ora basa karo aku basa ya gelut ora ya jotosan. Rasa nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok pati sengkuri sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata, rasa kok kaya ngomong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar kuwi sing maju. Karto marmo kartos lebar dengkulmu mlocot. Heeh, karto marmo sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmo aku ya turah wani. Aja kok ming karto marmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep bener dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati?
wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Ma Kartamarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-atang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing kalah. Lho. Kowe bali wae mane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartamarma? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak anggo gateng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong sumbari kok meden-medene. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ya tetek yuntune. Ora mlunga sing arep aku. Amot Suramrata, Suramrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati ubar. Kuatamu sepiro Bagong Musaku. Remok. Hai. Wah. Mati. Oh. Ngapa? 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 Are modar aku yen. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping telu. Wis luweh saka ping telu. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora, ora nggo perang-perangan. Ha iki selenggro iki nglocop bathuke iki. Iki wis gedhe iki. Tambani nganggo sungutku mari. Ku lho. Kuwi hooe. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya ning. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manji ning awakmu. Manjine awakku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ki serius? Iya. Tenan, tenan. Lihat ndi? Lagi ne? Heh, aku. Ah, ha ha. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki, yo. Elastis.
ora sudi. Lah metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apake ora apa-apa. Lah mboyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampo. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebu nawak aku mesti dadi ampo. Nah, gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing kono wis. Sampe tunggu di. Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Welah, gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa mele? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Bener nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngampet ambegan. Weh. Kok ora sida. Weh, engko nek ra nyoto mlentung dase. Nyoto-nyoto kae wis. Niat ingsun ambles bumi. Lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Bruno. Lah kae ana wong kae. Tak japak wah asem mayit to. Jaratan ketokle meringis. Metungola. Nek mabur sirahe gedruk ping telu niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya nu sikil. Wah, antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gejlung ping telu. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gejlung ping telu niat ingsun mumet. Eh, niat ingsun mabur. Kuwi aja tiru aku to, antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane ora ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi e. Kowe dian ini orang golek kamar mandi rano gendengnya rugi gitu. Lah iki kamar mandi kok rung kerakai gendeng. Oh tua ras itu ting kelinding kabeh bisa samotok es nak medun ayo medun ngono wae. Iki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Suramrata, Jayawrata ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku, Pak. Meripate kok mendelik mendelik wae mataku ambu arep ngopo kowe sajae mentas meguru anyar ora memper meguru kok ming sedilit ning matek aji jaya kawijayan. Ayo kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng glecak meguru karo kowe 100 taun pecah silamunya. Thank you.
Sik lagi ngematke wong gawa kopi. Urung lu nyekel tumbak ora. Ayo pecah sirammu kowe nyot tumban. Nyot tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku meguru karo sae taun. Nyek wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Mangga rentek baterai colokan listrik murup menah, Guys. Ojo edan, ora edan serius iki. Pecah sirammu nyot. Ye iki dorak muni gamelan. Ngopo dagdug-dagdug. Pecah sirammu. Eh, walek ding. Pecah sirammu nyo. Ah, ngono. Hut. Hut. Ha. Oh, mati aku. Mati aku. Wah. Letek dasmu wis semaput ora. Peleke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomanu aku ora warwane ora bakaya. Amuk legane ati. Arku karto denda. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi denda terus. Peranganing para soto Kurawa, karto denda dasar Purnyata. Karto marmo kalah karo kowe. Karto denda durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Hm? Lho, dimati lho. Lho, lho. Lho, lho. Kok mblesek awake? Ora meng awake tok. Aku nang mblesek sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mung ngapane? Gunjang kancing pangit kelap-kelap katon lir kincanging aduh mawe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur loh Bagong digdaya mergane Pulau Sawang sing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Prembat Durna. Oh, lole Bagong aja pamer. Kuat. Nampani Kyai Cunda maneh aku meguru karo kowe keparat. Piye? Durna mbeta drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundamanik. Waduh, murup kaya wong nyuluh.
mergo saka kekuatane sing ampuh ngegilani mula pusaka kae murung. Terus ora sawedi. Petuke gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora, ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oke, ayo gawa pusaka. Suntakan aku lek ora wedi legane atiku, Mas. Sewu kula mboten benten kan menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih. Paduka sampun ajrih, nggih. Paduka sampun ajrih. Raos miris ngemapan wonten penggalih paduka menika dipun singkiraken. Tumuntun dipun gantos raos madhep mantep anggen paduka badhe nglampahi Brata Yudha Jaya Binangun. Kula nuwun sewu lho. Ngestina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Asura Sekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yudha bebasan tinatah menjat dina lementer. Tinumbak bengkong sinuduk putung menika tiang-tiang ngestina. Nggih. Kula nuwun sewu. Adipati Karna ing awangga ingkang kraka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kalian para Jawata. Lajeng kula menika nuwun sewu najan dipun sawang separo netra. Sik niku basa napa niku? Dipandang sebelah mata ngoten lho Adipati. Maksudnya dipaji sawang separo netra. Nah dan namun dipun sawang separo netra nanging kula menika nuwun sewu menawi sampun purun cancut taliwanda sinten ingkang badhe maido dhateng kadhekipun Begawan Duna. Mangka kula menika dek enamipun kula menika mboten wonten tiyang kang mantun karo Raden Kumbayana menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih niku saestu Dik Patih. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwaipun Narendra Kresna Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandhemna nadyan remuk kasawurna kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa turta malih nuwun sewu nggih Kakang Pramban Duna menika gurunipun para Pandhawa. Pandhawa dereng nate aben ajeng kaliyan Kakang Pramban Duna menawi mangke Kakang Duna menika dipun ajengaken wonten ing pambaratan mungsuh murid-murite ketoke kok dereng wonten kelampahan ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid kok saged menang kalian gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono ta Kakang? Heeh, bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murite, ning bab gon kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu wau duna. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pemanggihaken menika kok klentu. Lho, klentenipun wonten pundi? Sameneika kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun. Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid lan nampa ngelmu saka guru menika kirang tuwaju. Mongko gegadanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune. Murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah. Mula ana tetembungan taruna ngungkulana bapa. Menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun saka lima. Nek saka lima ku murid kudu kalah karo guru. Lah gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene dora sinau nggih Dik Patih nggih. Nggih. Bapa ngungkulana taruna. Nek nggen kula walik. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener. Ning nuwun sewu lho, Ger. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid guru menika mesti nyandaki. Arpa murid menika pinter, arpa murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya apa? Nek tak nehi ilmu kaya ngene mesti ora iso. Lah menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho menika lho. Pancen yo pinter tenan Kakang Duna. Lho teneh ora dadi guru. Nggih. Nggih nggih.
niku bener arep wong elmune luwih dhuwur ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contohipun ngeten lho. Menawi muridipun menika pinter babakan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih. Ning murid menika mboten karuan iso ngerti ngelmu babakan itung-itungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkian murid, upaminipun Werkudara menika pinter babakan ngelmu kasampurnan. Ning Werkudara ora ngerti ngelmu babakan kawruh panunggal dereng ngertos. Mula sing kula gunakake keringkiane ya sing kula gunakake maju ning babaratan ya goleki keringkiane mungsu-mungsu menika kala wau. Lho, niku cacat boten lho. Mboten dawuh. Pemanggi panjenengan radi ndadosaken tentrem. Manah kula. Matur nuwun, Ger. Matur nuwun. Nuwun sewu, Yai. Menawi cara kula babagan pengendalipun para sepuh menika nuwun sewu. Wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lah iki. Namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun boten wonten ginanipun tegesipun pengendikanipun para sepuh menika namung ngenaki dhateng penggaling nalindra. Ngenaki dhateng penggaling nalindra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane, sing baku penggaling ratu lega penggaling paduka Yai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri gatheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika. Wiwit disumpah dadi nayaka senengane wis sapos-sapos, senengane mung gawe seneng atine ratune ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan. Menika ngaten menika. Nuwun sewu, panjenengan nika ngendika kok ngenani atine kanca ta? Mbok ampun ngendika kaya ngaten. Wong kula menika matur menapa wontenipun. Sani kula tak takon. Nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa, kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa? Mongko wis bolak-bali. Pendak-pendak ana wektu, pendak-pendak ana kaludangan. Kurawa ketemu karo Pandhawa, mesti padha kejegan, padha bentak sirah. Ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa. Niku rak dereng Bratayuda. Mengke nek pun Bratayuda Kurawa ngempakaken ngelmu jaya kawijayan mereka langkung mat, langkung teliti. Kula nuwun sewu lho, Nggih. Menika rak dereng Bratayuda, menika ngrembug Bratayuda. Lho nuwun sewu. Sajake kok ora ana kelakone wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake menika dereng wonten kelakempanipun. Malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang endi-endi ditempakake, menyang endi-endi dirapal, dipamerake karo kanca-kancane menika pirang-pirang. Dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunakake niku, kula kinten mboten nonton kelampanipun. Napa pancen ngelmune sing bosok? Ora ana gunane. Mangkir yen. Menika nyinggung perasaan kula. Kula nuwun ing dados gurunipun Kurawa menika kula. Menawi panjenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok, tegesipun panjenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ngelmu. Upama kula ngina, sampeyan lajeng napa? Ha iki mboten napa-napa wong genake tok. Namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae. Namung kula nuwun sewu, ingkang mboten sae menika ingkang ngecakaken. Mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel, tuwin keliwatan, niat ingsun dadi niat ngising ngene ya saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ya ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sampun ngantos sami regegan. Samangke kula namung kepengin sanget supados para sepuh menika sami bantu dhateng bot repotipun manah kula. Para sepuh menika sami bantu dhateng kuwatos sing manah kula. Mugi kepareng ngagengaken dhateng manah kula. Mergi mboten dangu malih Bratayuda menika badhe kelampah. Kula suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng kanalindran kula. Sarta kinarya cagak tuwaing kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana, Pamandari Sengkuni, Kawrabu Baladewa, miwah Bapa Durna, kula suwun kanthi sanget. Kula aturi madhep mantep kinarya cagak tuwak nalindranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh dening para Pandhawa. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalindratama mangu-mangu-mangu nengi lirwu sing duka cipta
Perputi mandono raras ing ong ong tintrim madaning pasewakan negari ngestino nalika semanten samya regejegan rebut ngarsa rebut unggul nginyong rembak perkawis Bratayuda jaya binangun dadak sakale mangke kawis tinggal katingal mendung peteng amayungi pura yogung negari ngestino dubi calponang mendung tumedak onyang madya padha nenggih jawata ing sithik pangudal-udali wang pikula narada merpeki ngganing nata ing astina Prabu Duryudana dadosaken kagiyat nata ing astina Prabu Duryudana wau Sinongwati jagat kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra Hai ono
pale lumut ambrang kanggeng awito dedenceng dencengan om Taman Aryo wonten dawuh mboten kinten babar pisan dene dinten sak mangki wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina paman menawi paduka ngertos menika Jawata wewisipun sinten adeh nger nyuwun pangapunten menika Iwang Pikulo Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina perkencang warudoyong pak pak pong pak pak pong buk bolong kali cede sama singgawi Duryudana lah kok kebangetan timen kita ini karo dewa kok ora apa lagi piye tongger ngetoknya nek kita ini sewijining kita yang ora nate manembah nyuwun mabunten pukulun mboten kok mboten napal namung kula kesupen hai sapa ora apal karo pelali ini padha wae kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya ulun tampa karya bombong tias ulun pengestu ulun tampan nono ya kula lho pun dinggo jimat daya nono ing kasantosan pukulun bekti kula kunjuk sengkene ya ulun tampa pengestu ulun tampan nono kula pun dinggo jimat paripin daya nono ing kasantosan pukulun sembah bekti kula kunjuk bala dewa ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pengestu ulun tampan nono ya kula lho pun dinggo jimat daya nono ing kasantosan akan bekti kula kunjuk pukulun ya begawan durna ulun tampa pengestu ulun tampan nono kula pun dinggo jimat paripin daya nono ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah pukulun wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina ulun wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabaring damel kosek aja nganti kita banjur paring dawuh ingkang kaya mangkono maca kelawan batin ulun sayekti apa kita ngendikake mau luput liripun kados pundi prapta ulun ana ing negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Wang Pikulun Jatimurti yen to iki wis kaya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun ya kuwi perang ngantos ing Pandhawa lan Kurawa ing padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen to Bratayuda bakal kelakon mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka nanging ning wigati wiwit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Ngoten pukulun ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tuwaju. Kanthi cara mengkono apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alindra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene paduka pulun sampun paring keterangan babakan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titiwah yaning mangsa kalanipun ya pancen kaya mengkono lajeng ingkang salajengipun paduka paring dawuh menapa sayektine mbok yaono ya mung kuwi ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbaraning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu mala kita kudu prayitna etungen mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho lah ingkang kaping telu mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh ger kulup kurupati ing Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika dhuharing ingsun Werkudara matur sembah nuwun tanpa pepindhan tumuntun kula cumadung dawuh ingkang salajengipun wis ulun cuming ngatedhake kang kaya mangkono kuwi
mulaya kulup sertiti ngati-ati duga-duga digawa sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu. Wandene ana duta Pandhawa ingkang kaping telu dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun padha kepenakno nggone padha bawa rasa Ndrawina jroning datile negara Ngastina. Ulun kondur makayangan jongker muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundhele ana ing penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Niki ngestaken dawuh ulun. Pandhawa Pandhawa mbiyok gumulung mangung sireng sata Kurawa kambaung kesro katite merut layut sagung proratu ong pun boten wonten crana malih pun boten wonten cara sing kudu dilakoni. Tan Wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing babaratan Bratayuda. Iwang Bukula Narada sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa kok ora ngerti rasaning manungsa. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana rawuh ning jagat menggegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan wonten dawuh nggir. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi? Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Boten kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih jan nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Sampun paring jawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae isa. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumangsa kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek ping padha isa muni dilakoni, dilakoni bayi wingi sore isa ngucap. Kula njaluk iku pertikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking pandhuginipun ingkang bapa ing kepatihan sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja watun bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing watun iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing ming kakean bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak wancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan disiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti bakal ora bakal bisa nambak lakuning para sata Kurawa nggir. Jagat Dewa Bathara Wawan.
sing kula karepke. Duwe iku, duwe partikel, duwe penemu. Kaya ngoten niku sing kula karepke. Ora meng enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan. Ning ora ndi penemu babar blas ming paitan klambi batik. Racak-racake do kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula matuk nek dinten iki disiki perang wonten negara Ngamarta, disiki perang teng Rendra Prasta. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Kula nyuwun pamuntun. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu, panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dadipun poyok dening para kawula. Kula rasah gagas perkara-kara dicacat karo jagat. Dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun petugas semono singlar dateng jiwaning kasatriyan, ora ngrembug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrembug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang. Perkara carane piye? Kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprasta dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elek-elek karo kadang taruna, teko duwe pakarti ngados mekaten kula mboten tumut. Gawrawu wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki. Sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana. Kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe ameksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lungguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora ngrojongi pakartine Duryudana. Upama sampeyan kula anggap sampeyan iku lair ndedheple ing Astina, ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa, napa mboten lara ati sampeyan? Mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura, sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki. Apike pripun? Apike kula tak bali teng Mandura. Bungu Duro. Wonten dawa, Ger. Sampeyan pini sepuh. Nggih, nggih. Kira-kira kon ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprasta cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin, Dur. Lahir batin Dek, batin sampeyan ning kampung bebeda kula to. Niku wae ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe iga penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Neng ngoten sampeyan saguh dadi senopati. Ah nek perkara niku mengke riyen. Saguh mboten. Nek ora saguh tegese sampeyan niku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora saguh sampeyan padha karo ngembruke negara Ngastina. Saguh napa mboten? Mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Sago, sago. Madeg Senopati teter. Nggih. Pun boten nonton. Non, pun boten nonton. Sampeyan beli biyen seneng sapa mereka. Wah, banyak. Hobi. Ha nggih. Nggih, nggih, nggih. Nek ngoten diketapake para pusaka Kurawa. Dibate kula piyambak sing ajeng ngepok perang negara Ngamarta Pandhawa ajeng kula pateni kabeh. Nggih, ning nika mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti. Lho, mesti ning ngono. Pandhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencle. Sentre. Sentre. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestokke. Kula estokke, krestake. Pamadariyo, wonten timbalan. Budhal kang padha sibuk. Kadang kula soto Kurawa ken ngrampit gegaman gecak perang negara Ngastina. Nek nengestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bodono. Wonten dawuh, Ger. Kula aturi.
ngawat-awati lampahing para soto kuro. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih wis naken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangganipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji ta. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung. Aja sok janji. Ketoke bengine iki Pandhawa mati, Dewati. Oh. Ketoke. Nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, nggih pun. Kok sampean iso kaya ngono mergane napa? Mergane pun bola-bali kula mangan walang bengine iki, Dewati. Leban klebon. Kaya jenenge we neng sawah kok ya. Oh, ya wis ora dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baikon. Neng, ya mbok isemprotke sampean. Seneng nek sampean mendhek kula mendem. Nggih mboten. Wis tak kedah padu anak Prabu Duryudana parang yen pamit madal pasilan. Surtayu. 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 Kadangipun Kakang Dimas Surtayu. Mbok coba jawilen wong ra tau melu sowan kok sowan. Sur nuwun wonten dawuh. Wah, kaget kula. Ah, panjenengan bocah ora. Prandhek pun oleh dandan ora kaya-kaya wae. Ming arep turu. Kekeselan lemu dadi Den Mas Brota apa piye? Mboten, Permban. Angko dadi ngono iki kok njur keturon. Nggih. Surtayu wonten timbalan. Budhanu kang padha sembah ingsun kundur ngedhatun. Nun-nun parmatal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanajan kundur ngedhatun jeruk saking dampar kendhang nampit gambaran gading. Kadhelaken sangganing perhomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloloro. Ingkang sami ngampil upacarane ing prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Kanthi lan saking mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau. Thank you.
sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya kagem para mbak-mbak pesinden sing wis membuka suasana pada limbukan ini ya nak. Ya nak kok ya nak. Ya bahasa Indonesia kok. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan kagem menjani Bapakku Suwanto. Ya sing dalu iki ngadani tasakuran. Tasakuran perkara panjenengane pinercaya dening para masyarakat lenggah ana ing DPRD provinsi no. Ya ngono ya Mak. Iya. Ora ana atur ingkang wajib tak aturake kejaba mung muga-muga amanah ya ngemban marang apa sing dikarepake dening para warga masyarakat panjenengane minangka dadi jembataning para warga masyarakat keluh kesahe para warga masyarakat ya panjenengane minangka dadi jembatan supaya keluh kesahe para warga masyarakat iki dingerteni dening para sing lenggah ning dhuwuran kono no. Ya minangka dadi jembataning masyarakat ya pancen ya bener ngono matur sembah nuwun tanpa pepindhan bengi iki ngadani tasakuran sing ditimbali karo awake dhewe lan Pak Kuswanto iki ya ora ming pisan wayangan ning wis bola-bali dadi apa ya nak jenenge jembataning para warga saka kedalan godian sak pengulon iki sing padha kepengin wayangan ya panjenengane ya nglantarake ngono ya Mak. Iya satemah entuk dana saka pamarintah ya pancen ya bener ngono. Heeh sembah nuwun papane ning gandeng daleme ya mlebu rada mlebu mulai iki ditebaske sawah nak. Iya tuku sakal tuku ayo Pak Kuswanto iki piyayi dukdeng sama ladeng iya engko ngerti mlebu ning halamane iki apa-apa wis cemepak iya tungseng lombok kok tungseng lombok lah tungseng kok karo iwake ro lomboke pedes banget ra karo tak iya lagi sak sendoke wis megap-megap wah iki jan disengaja iki aku ngono ki men rantek akeh ayo ya ora kok ya dadi yo ngirit. Iya. Apa-apa disediani. Iya. Tur dasare ya wis ora kaya wong liya. Ngono ya, Mak. Numpak antawa partai PDI Perjuangan. Iya, pancen ya bener ngono Pak Kuswanto. Mula wis bola-bali kaya panjenengane Pak Lurah kuwi anggere wayangan mesti ya sing dampingi Pak Kuswanto. Pak Lurah ngendi? Lurah Sidoarum. Oh. Sing jenenge dolanane cah cilik-cilik lho, Nak. Apa? Ganepo. Oh iya. Iya. Nek nganti kon ngadeg nang ngarep omah terus bandem kasti kae ra ya. Iya, Pak Lurah. Matur sembah nuwun tanpa upama. Iya. Ayo bengi iki ngaturake apa wigatine? Ora kejaba ngaturake apa wigatine iki mau aku didaulat karo Pak Lurah. Iya. Pak sapa Kuswanto katuran tindak munggah ning panggung atur panuwun kagem para warga masyarakat. Iya, kok dicandak nggon limbukan. Candak nggon limbukan kuwi merga oke-oke penonton wayang ini nggon limbukan no. Ya mengko nek wis bar limbukan kuwi sudo sawetara engko nek wis goro-goro kuwi sudo neng engko nek wis bar goro-goro kuwi mengkari telu wis sing edan papat ya mengko nek esuk kuwi mengkari peladen karo ngaturi monggo kula aturi anu darien-darien heeh ya. Karo le mublak tenanan kae iya apa jenang ha iya ya ora iki mau ketone Pak Kuswanto ketone mau wis diar ditebaske soto jare sapa iya men kanca-kanca ya aja padha kundur ra ya matur suwun monggo sadurunge engko adhi geguyonan ben penyanyi Pak Kuswanto kepareng apa munggah nang panggung ya mau wis di apa bisiki karo Pak Ganepo ya matur sembah nuwun heeh iki komplit diboyong mrene Mak komplit nang panggung tenda iki nggone Pak Wahono. Oh iya. Pak Wahono kono sida luhur kono sing Wahono mercon. Iya. Kok Wahono mercon suarane rak tarter-tarter sak penake dhewe to kenok. Iya. Ya ora apa-apa. Monggo dipun aturake. Monggo Pak Kuswanto katuran turuk turuk turuk. Dok, dok, dok.
gemek sinden menika Pak nggih. Jumeneng kok panjenengan iki. Ah. Ben ketok kabeh. Lah iya, kadang kala kan mesti ana warga sing Pak Kuswanto iki sing pundi? Ah, men pasuryane ya padha prisa. Engko nek ana keluh kesah ing para warga masyarakat men iso jujuk karo panjenengane Pak Kuswanto. Monggo Pak, wekdal sak sekawipun mboten kitang namung setunggal kelima kali kelima panjenengan katulan paring pangandikan atur panuwun kagem warga ingkang sampun pitados kalian panjenengan kalenggahaken wonten kursi DPR di provinsi. Ya, ngono. Monggo. Nggih, matur nuwun Mas Eno. Nggih. Kula ingkang sampun dipun sengguyung dipun pinitados saking warga masyarakat Sleman Selatan. Nggih. Ngudian moyudan minggir saya kan berbah Depok. Gamping Melati, niko kulo sampun kaping sekawan periode Mas Eno. Sekawan periode? Iya, luar biasa. Wonten Kabupaten Sleman saking kalihewu sekawan, kalihewu songolas. Kalihewu songolas, kalihewu kawan likur wonten provinsi. Oh, nggih Pak. Wonten provinsi sama kaping kalihewu niko. Nggih, kalih periode. Kleres sampun ate dipun pinitados wonten Kabupaten Sleman minangka Ketua DPRD Kabupaten Sleman Mas Eno. Mugi-mugi anggenipun warga masyarakat nyengkuyung minitados nyampiraken jejiban dateng kawula mugi-mugi manfaat Mas Eno. Amin. Dateng masyarakat. Iye. Sebuah program khususipun kesenian kedah kita galakaken Mas Eno. Setuju ya? Setuju sangat Pak. Matur nuwun. Iye. Terutama wayang. Ampun kuatos Mas Eno. Kula kleresan tesih den komisi D ingkang membidangi kebudayaan. Leres. Mangke monggo anggenipun badhe gelar ngibur masyarakat khususipun wonten ing DIY. Nggih. Ingkang saesanipun naming dadosaken kawuningan Mas Eno. Nggih. Panjenengan dadosaken kecemburuan dalang-dalang lokal mboten tau payu. Nggih. Ha iki sing nang kene iki. Nggih, matur nuwun kalian Mas Eno ingkang tebi-tebi sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika. Mugi-mugi mangke kalian Mbak Elisa supados ngibur masyarakat wonten ing rawuh wonten dalu menika supados remen penggalihipun Mas Eno. Matur sembah nuwun, Pak. Kula nyuwun dongaipun mugi-mugi anggen kula ngayahi jejiban saking masyarakat saged lestantun ngantos sak lami-laminipun. Amin. Matur nuwun Mas Eno. Matur sembah. Kula gadhah gunan dumateng Bapak Kepala Desa Sidarum. Nggih. Pak dolanan cah cilik niku gane-gane po. Kula suwun minggah wonten panggung ngungrung salah setunggaling waranggana ingkang minggah wonten mriki. Setuju nggih. Nggih. Monggo Pak Lurah gane po. Nggih. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Ayo. Ayo Pak, Pak Lurah. Nyuwun sewu, Bu Lurah ampun cemburu nggih. Mboten. Nggih. Bu Lurah wis. Monggo Pak Lurah. Nggih, monggo Pak. Jengkar wonten ing panggung ingkang pun siapaken. Ah, sidane ya gelem tenang. Iya. Ya ora apa-apa. Heeh. Matur sembah nuwun. Ya. Monggo tak jodoni anu Pak Lurah apa? Sinden sing sip. Iya. Aja kuwatir wis. Sampeyan mesti seneng sampeyan. Nggih. Ning ampun sing pojok dhewe Mas Eno. Mboten, mboten, Pak. Sing ora digandrunge ngabruk. Iya. Nggih. Ya. Ora bakal tak jodhokke Prastiwi. Iya. Wis dandan e Prastiwi pisan. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Nuwun bojone. Nggih, wah. Ya iki Pak Lurah Sidoarum. DPR. Ngajak napa? Ora seneng kok ngajak. Ora seneng kok ngajak pripun? Ha niki kan maju niki. Kok kan mboten napa-napa sampean iki ya termasuk kepala desa kok. Nggih, Bu. Sampean iku termasuk ndas desa. Eh? Ndasmu niku. Ora ana lho lurah wani rodalangi seneng. Sek begini iki lho. Kula ora ngunake sampean, kula nggunake bahasane Elisa kok. Oh gitu. Elisa nek ngunake rektor ya ndas kampus. Oh ngerti. Ngunake kepala desa ya. Lah kowe bener niku kepala iki ndas desa iki desa ndas desa. Oh iya. Sing Elisa iki pundi e? Ha niku napa? Oh. Niki. Nomor 4. 1 2 3 4. Ah, oh tadi niku. Oh tadi ngoten. Eh Pak DPR mriki. Oh kok yo jenengan om muni ping papat. Nggih. Oh, tipe yeah. Kotho nih. Wah. Pripun iki Mas Oligen?
Panjenengan tak jodohke Pak Ganewo, aja kuwatir. Ya, mesti seneng sampean. Ayo, Sa Orisa. Ya, ben digantrung Pak Anu. Oh. Ayo gak ngadeg rasa ndak. Nggih. Kula memang remen ngoten iki. Ayo pun nganu kok. Napa? Pun wis rampung. Wah, iso blending kaya ngono. Pun pinten sasi. Wis 7 sasi. Nek ajeng dados lurah. Assalamualaikum kula. Pun kula bujek-bujekke nggih. Benjang dados lurah. Amin, amin. Pripun Mas Ena? Sae, sae. Iya. Lurah kok tok jodoni wong meteng. Eh mboten napa. Lurah gaul ya ngoten iki. Ora ana lho. Nggih ta? Mboten biasa lho. Iya, ngoten. Kelingan bojoku. Pripun, Bu? Iya. Kuwesengi lho, Pak. Nggih. Nggih. Napa niki? Ayo digandrung, Pak DPRD. Dawuh mau kon gandrung kok. Nggih mboten masa DPR leh lurah kok ya dhuwur DPR kan. Lho, lah engke makane DPR menang dawuh. Ah kula dawuh rodo kowe kan ngoten. Nggih mboten. Wah, iki ten engko suwe-suwe terus medun saya medun. Medun. Engko teken tentane ora isa ming di gandrung wong aret engko. Dane ngoten lho Mas Eno. Nggih. Nipun bintang sasi ya. Itu. Oh, jane 6. Wah niki bojone njenengan iki ora tanggung jawab niki. Lah pripun to, Pak? Ah nipun 7. Nggih to. Kok ya isih makar ya. Niku jane wis kula kencuti Pak Lurane, bocahe sing ora gelem. Oh. Kula tetep nderek Pak Mbincang nek pun songo. Oh. Songo liwat rong dina. Ha iya. Aduh. Napa niki bocange? Derek, Pak Lurah kersane napa? Oh, sinom ya kan, sinom. Oh, nggih, sinom. Sindro pelok. Pelok mon, si kucing nggih. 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 Si kucing nggih. Tuk, si sinom dawas si kucing. Nggih. Oh, nggih. Oh, ngoten mawon. Nyoba nih. Kandhane nggih, Bu. Nggih. Mbok menawa sok terus ketularan terus omong karo Bu Lurah. Bu kowe nek gelem blendung ngono kae apik lho. Wah, nggih. Tambah meneh. Ampun ya. Tapi kok ya ora blending. Blendinge melasing buri. Nggih. Ayo. Nulak dolaku top ma. Tumrape wong tanah Jawi lapor alon-alon diajak pun blendis soale atos-atos ye. Biasane ora pas. Napa? Jane ya ketoke wangune ya kaya mbahne ngudang putune. Oh nggih. Okay. Oh lah ngudang, ah bapakne ngudang anake. Oh ketok ado banget to. Awu mboten sanjang jenengan. Nggih. Piye putumu? Enak. Putuku rak ya sehat bae. Simbah lear tilik sok kapan. Oh sembrono. Berarti niki Rama kula, bapak kula. Rama no maling. Pakde, pakde, pakde. Oh, pakde. Wong kenging ngeksi kanda. Pripun Pak Deh?
Pak De. Lah mengene kan Pak De. Kula tasih nang. Ya kamas ngono. Oh kamas ngoten. Mangke nek kamas beda. Nggih. Nek Pak De benten. Wo. Ngertos to? Ngertos. Paham wis. Paham. Kang Mas. Nah, Kang ngerti iki ya. Ngedoh. Ngedoh. Nek lurah Sidoarum ki nek Kang Mas ki 500. Nah. Nek tadi, rong atau satu deket. Deket, gue. Di Parowai, Pak, apa? Pak D. No? Kang Mas Pak D. Oh, Kang Mas, Mas D. Berarti dia rong atau seket. Lu kok main medun juga? Ah, Mas D kok. Oh, Mas D. Monggo. Monggo. Mangke 500 jenengan. Nah, nah, nah. Yo, sa. Kepati apa ngapunten lho Bu niki. Nyuwun ngapunten nggih Bu Lurah. Tenang mawon pun jenengan asah wedi niku pun nggih ta. Tapi nek mboten mboten nesu yo kebangeten. Ha niki pun enten bukti kok. Nggih ta? Nggih, iya. Kok yo ora nesu. Ha iku saking Bu Lurah niku wis apal. Nggih. Lurah jiwane seni piye. Yo, mula sok pentas barang iki wis biasa. Pun biasa. Nek ana seni mati meteng. Krungu lho niku wae. Pinepsu topo. Kalau tak iling-iling ni, Mas D kena 250. Nah, yo diteraske. Mangga Mas D, kula apa panjenengan? Kucing ge. Kucing-kucing ge. Ama mangu. Thank you.
lho. Eh. Sampun yeah. Mas De. Wah, nggih. Mas De mawon nggih. Nggih. Tak tambahi 50. Oh, dadi telu. Mbon to? Sah to? Sah. Sah. Yes. Cok delok titin nggih to. Tadin kok titin. Ya. Yeah. Yes. Eh, matur nuwun nggih Mas De. Wis. Kena nggo tuku popok. Iya. Nggih. Wah, ya. Nganggo demek weteng bareng. 300 sing demek weteng. Diwirong yuta. Iso anu apa jeneng iki? Mbak Orisa wis kepareng ngaturake. Ya, iki Mas Sehono lah iki dagelan tanpa konsep ya iki no. Ya. Iki angel diitutke angel ning pancen ya ngono kuwi. Ya. Daripada wis nganggo blangkon-blangkon mah sosok wis diapali wong delok ning iki angel ditebak. Ayo Mas Sehono. Ya, jumeneng. Wah, kok klambine ra ganti. Ganti, Mas. Ganti apa mau mau bengi nggo kuwi saiki? Mau dalu bathe kabeh niki separo lengene beda, Mas. Oh okay. Iya. Anyar e. Waduh. Ya sithik. Oh, ketok nek klambi ming turahan-turahan. Paling kuwi ming ana jare amoh disigar terus dijodhokke ngono kuwi. Itulah orang kreatif. Ya ora kreatif kuwi jenenge kekurangan kok kreatif. Loh? Nggih no. Ha iya. Ayo ngirit Mas, ngerti dhewe bar kebanjiran to. Oh, ayo wis rapo. Ora sok pangerten ora. Ngaturake panuwun karo Pak Kuswanto. Oh, nggih. Lah sampeyan sing ngundang sapa? Pak Kus. Ah, atur panuwun. Pak Kus sapa to ya? Ya wis anggere teko ngono wae wis ora. Wah, anggere teko wong ora diundang kok. Nek ora diundang teko ya ora bakal entuk apa-apa. Ah, nggih. Heeh. Nggih. Kineng suwaneng Bantulan ji Sidoarum ji ngaturakan sugeng dalu warga Bantulan sedoyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menika ujubipun apa syukuran ji syukuran Pak Kuswanto wau lho sing nganggo Pak Kuswanto sing nganggo busana Jawa mau. Wah nggih nika jan wangun tenan nggih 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 kanthi bersyukur menika monggo mangke saged nambahi rejeki kesehatan lan wargane tambah maju ngene. Amin. Amin nggih. Ngaten nggih. Nggih. Ayo rasa diabani ngoten nggih ngono kaya bakul obat to. Kene iki wis do mireng kabeh wis do batine wis do amin. Ngono kuwi sampe kok. Batine wis do amin ngono kuwi wis sampe. Ah iya. Rasa dadi nggih ngoten nggih. Niku mengke doleske sedina ping 3 nggih. Percaya ya lengaula ora percaya ya lengaula ngono ta? Ha iya. Niki wonten anu titipan sekedhik. Napa? Nggih. Nggih kula wacane kok napa. Niki serius Mas iki. Oh nggih. Nggih. Menika wonten berita kehilangan STNK. Ngapa itu duduk-duduk lorana? Nggih. Kehilangan STNK motor beat nama Pertiwi. Wow. Pertiwi. Tiwi per Pertiwi nggih. Nggih Pertiwi. Alamat Perumping Jetis Yogyakarta. Oh. Heeh nggih. Ngendi? Nggih, Perumping. Nggih. Perumping nggih Jetis Jogja. Terus nomor AB3828CA. Nggih. Ilang ngendi kuwi mau? Ah nek ngerti mesti wis ketemu, Mas. Heeh. Aku iki nek takoni mesti atos ngono kuwi lho. Mboten. Le tiba nendi no maksude? Nek ngertos niku mboten kula wacake niki, Mas. Ah nek le tiba ngerti klethek, tiba. Nggih, ngapunten nggih. Ayo urung ngerti ya. Kowe marahi mumet. Lah nggih, urung ngerti. Ayo. Regane iki. Maksude iki ning sekitar wayangan kene apa ning jaba wayangan kene? Nggih. Wonten ing sekitar wayangan mriki. Ah, ya weh. Saking Mas Sri Wahyudi. Nggih.
Bumi Jo, Jedes. Oh, berarti nang Bumi Jo kula ilang. Nun. Boten. Lah kuwi tulisane Bumi Jo Jedes ngono kok. Niki le nulis, Mas. Oh. Le nulis ten Bumi Jo. Malah bingung aku. Nggih. Nggih, Bumi Jo. Ameng le meng arep nulis layang kilangan kok dadi tekan Bumi Jo iki ngopo? Niki Mas niku daleme niku Bumi Jo. Yeah. Terus nonton wayang mrene. Nonton mriki. Terus yeah. Sesekane ilang ngono yeah. To. Niki wonten pun cetha niki. Pun. Nggih. Yeah. Ndak kasuwen lah niki sing siji tak wacane bonus 100.000 ning mengko. Oh iya wis. Mboten nawon-nawon njenengan. Sing jeneng seniman ki kudu direwangi mati ning panggung e ora apa-apa. Nggih nek iso ya aja mati sik gitu. Ayo, maksudnya ngibadah budaya ki sing tenanan. Loh, ngibadah ki ora kok ya ta? Heeh. Iki termasuk ya sedekah ya apa-apa. Nggih. Oh, termasuk sedekah mergane? Lho, ngenehi hiburan. Menehi. Ya ta? Menehi hiburan. Nggih. Nggih. Sehat ta Yuli, Mbok? Sehat. Yusange? Pengestunipun sehat. Dimaseno? Ah, sehat. Nggih. Nggih, ya iki Limbuk Cangki sing lakoke aku cukup siji wae rasane. Oh, nggih. Ditareni kabeh. Engko ndarani nglalekke. Nyuwun gendhing ladrang pamulansih dawa gendhing kembang jambu. Saking icarep gendingan kagem Bapak Ramlan. Nggih. Anggota Dewan Kabupaten Sleman ingkang nyekar Mbak Elisa Potol Ndasmu sa. Ladrang pamulan saya dawa gending kembang jambu tenang wae sah watone ora apa sah tenang yo saking kula karep gentingan godean oh yo matur sembah nuwun berita kehilangan STNK motor Beat atas nama Pertiwi iki ngopo ya aku iki maca layang iki lho nyetrum oh ya wes nyetro. Haa, ya karo dikancani Elisa ya Mas Yono ya. Nggih, monggo sinten. Ya sa. Ya jumeneng. Nek ora iso ora apa-apa tak omongke. Ha wong kowe iki ya wong ora wong Jawa asli kok. Panyuwunan nek kaya kowe iki ya wangune lali janjine, gubuk asmara. Iki ladrang pamulansih dawa gending kembang jambu. Ya. Pamulansih niku sik kados pundi to, Pak? Seno. Sik kados pundi niku ne? Pamulansih iki sing aduh kakang ya gene genduk wah ya ora apal e kok wong sing mboten ngertos nggih iki paling sing nyuwun ya empu oh nggih nggih mriki kathah empu-empu anu sak derajate timen ayo nggih nyuwun pangapunten nggih mboten saged nyaos nyawis saken kenteng menika mugi-mugi wekdal senes nggih mungkin nggih 100 taun malih nggih sedeng kowe ajar gendhing-gendhing. Iya, ya ora apa-apa. Sedeng suaramu ya malih nek 100 taun meneh kok. Sinden semakin tuwa saya sepuh niku semakin menep nek gendhing-gendhing saya sae. Ya menep ya kur nglengger kuwi kok. Menep wis 100 taun kok. Sa-sa. Halo. Sehat nggih? Sehat. Kok ketok luweh enom ngaten niku. Kaya luweh enom niku lho napa? Semakin ngenomi nggih bar krimbat barang kok oh krimbat apa mergo niki nes busananipun pink pink ya ha pink iya jadinya bagus pink queen saya bagus nggih ah wong tua kok dialem ayo sok mau iso nambahi nom to wong tua dialem ki yo apik kok yo ayo ayo nek yo tak saran sak kene yo kaya nom tenan nggih ta Pak nek yo kur kaya lho Mas maksudnya resik lho ya aja aja ngene soalnya rasidok enom nek ngene iki lah ompong rasidok enom justru iki isih cilik iki mesti untune isih kurang bayi engko saya tua entek telas nggih mah ngompong-ngompong ke niki dibuka dadosipun napa nggih Pak Seno napa wonten pamundhutan senes senes pon durung ana sementara iki durung ana senes pon terkuat ora senes senes pon pon napa senes pon senes pon senes pon senes pon belajar basa Jawa karo Mas Seno sing apik nggih sik halus halus ora halus halus luwes luwes pripun luwes ki ya luwes niku ngaten iki luwes kuwi uret masa bosone luwes
Nggih, napa dibuka napa, Pak? Ha iya dibuka apa nganggo tembang apa sakaremu? Ya. Nggih. Caturke para lenggah akeh iki. Ya. Nganti kaya nganu apa jenenge iki? Panggung musik. Nggih, kados konser musik nggih, padahal niki wayang kulit. Dibatesi ngau bethek kuwi lho. Iya. Kuwi akal-akale Mbah-mbah Wahono kuwi mesti. Aku ora mboten ngerti kok mergo dibetheki. Apa ta? Nek bethek anak bebeke do ucul. Iya. Kok njuk anggemu seneng jero iki bebek apa piye? Oh, kae ono kandang bebek we lah kok ora percaya. Endi? Ha niku Mas. Oh, kok kok dadah-dadah. Kok bebek kok dadah-dadah. Lah niku dadah-dadah. Lah. Nek bebek tongki nek. Bebek tongki. Apa kok bebek tongki? Ayam malas. Iya. Oh, ayam malas. Mangga, ngaturke apa Mbak Arisa? Janjine piye? Iki si alus riyen mawon nggih. Eh? Si alus-alus riyen mawon. Oh, nggih, monggo ingkang alus. Ya jogeti ana. Nggih, jogete ya alus dadine saya. Nggih, alus. Cari nek wong Jawa kudu alus. Wong tuwa ki ya ngurisane karo alusan. Oh iya, nek mamah-mamah apa makanan ya sing alus-alus ya. Bubur ngono kuwi. Apa? Bubur nek nek mbase ana ora iso mangan kacang ngono kuwi berarti ne. Ya iso. Oh seget. Mahawet kok tak keke ki wotengen ki wotengen. Susah makpluk metu dhewe. Lha ngelek ya apa nek iki? Lha ngelek ya apa? Lah ya wis ora iso lho. Ketanggrok sentil. Mangga. Keh lemute sajake. Iki lho, ora ngrasake kok kowe iki. Aku iki ki ngawur nek mabur. Wah anjing. Kula wau nggih pun dileponi ya, Pak. Weh. Aku terus wani-wani ini lancang ya niku kewan-kewan ya niku aku kurang melebu, ajar melebu. Kok tadi kue barang dileboni oke iya golek isi tak golek aneh panggeranu tak golek ke dia leboni jewe nanti aku itu ayo aku cah kejem ya kok paling bisa melebungannya tatin paling. Waduh ya kebiye apa wani ini kerempat tatin ya tak tunggu ngantek esok wes. Bawani sih, mangga. Aja turah seri kaki enak tebo. Suarane dhuwur. Iso kaya dong-dong dhuwur iki maksude piye? Mlengking lho. Apa mergo kelebon apa ya? Ya ora kok. Nek telepon ora tanpa dhuwur. Dhuwur. Isi neto. Oh, lah iki mau jebulno Pak. Ganipun nyuwun lagu meneh. Oh napa? Sambung wanci dalu apa sesideman? Oh nggih. Oh, nggih niki sambung wanci dalu nggih mboten bar niki ne. Engko gampang. Ya. Terus kesek. Ngoten tulah. Sandang kelawan pangan la yo yeah.